Staycation ning Petit Butik Hotel Solo sing surgane apa iki? Saya baleni ya. Staycation ning Hotel Petit Solo. Bro. Oh iya, saya kleru bener. Staycation neng Petit Butik Hotel Solo. Iki rupane Solo ki yo nang kene. Iki dekorasine nyenengke, Bro. Enek AC wah, ya enek lah ning hotel TV iso nonton TV film full. Eneng lampu-lampuan cilik dadi nek kowe turu utawa peteng-peteng ngono ya enek lampu ning ngono dadi dadi iki nek mbok nah iki empuk bro dan sing ning kene iki ya dadi tak kei ngerti barang hotel kuwi iki ora enek guling dadi diwajibkan kowe kabeh nggawa guling dhewe ya guling dhewe guling urip apa guling mati bisa samu piye nek tanggal iki tanggal loro cilik arep gede nah iki aku dhewe ora ngerti fungsi bantal cilik bantal gede ya ora ngerti apa kah nek ndasmu ngene iki tenenge iso nggo bantal sing cilik ngene iki iki ompok bro kowe selasa kesuwen bukteke dhewe nek ning kene iki bener-bener nyaman Eropane Solo dan tentunya murah meriah lho mana ya terus langsung we ndang rene